Coba dites. Tong dudu black. Mari. Saged ya, Pak. Multi talenta tenan iki. Black dudu tong. Iso ya, Pak. Aku mbuh. Ember. Iso ya, Pak. Ketoke bapake bakul rosok iki, Pak. Iso. Ngundang kok bakul rosok. Lah iso kita teng utong tong bapakku. dudu black. Iya. Pak Bambang. Cek. Ya, coba. Pinter no, Pak. Terus, Reng. Iya dong. Pak Bambang tuku gedang. Kaya iso ta, Dok? Iso. Gedange tugel. Tugel. Nah, piye? Pripun? Gedange tugel. Sik, engko gek kowe sing muni, kowe ndang ali yo sik ngono kok sing. Mesti kowe Wis speaker. Hadir pada malam hari ini Mbak Eka Getuget luar biasa. Nggih, wilujeng dalu, Biyung, Mbak Yulimbo, Bapak Yoyo. Nggih, wilujeng dalu Mbak Nggih, Eka. ingkang derek sowan wonten gosong durenan mriki ta? Nggih, apal punan daerah mriki. Lah nggih to pun disanjangi kalih panjenengan wau kok. Ayo, nah jenengan iki umure saya tambah, ya dasaripun sarjana seni. Pangestunipun. Pun waris, pun kondang. Amin. Ning kok ya dedeke ora mundak-mundak lho gumun aku. Dadi pintere tambah, umure tambah, ning dedeke sing ora tambah. Sing siji. Minum obat di sing iso nambahke dedek. Apa nih? Ayo iklan. Obat apa? Obat tinggi. Modar sinden kok obat tinggi. Nutrisi lho, maksudnya nutrisi pertumbuhan Oh, tulang iya. iki lho. Tak kira obat tinggi ning kasur kae. Dudu, wah ya Ah, iku aku ya ngemplok ngono ya terus hai kok iso. Hai iki apa? Hai iki restoran Jepang kok ya. Iya kuwi. Sing siji ngelokke koyo mercon banting. Sing siji diwasa tapi dure gak tang tambah-tambah. Loh, sakit hatiku. Aku ngelokke Tenonge dilumahno. terus Omongane digenahno. Purwodadi kutane. Apa? Piye? Purwodadi. Oh, aku sing Lali jawab. aku sing dadi nyatane. Purwodadi kutane. Karo kaya aku lalen aku. Kok iso kemben-kemben roti-roti. Terus? Pancene mbiyen ya mbiyen saiki. Iya. Kok iso pari kesit dadi ratu. Wah, terus piye kuwi? Sakit hatiku. Oh. Nganjuk pilang kenceng. Apa? Mripate ngantuk udeli bodong. Seneng mustika tuban. Apa kuwi? Saiki lho ora penting rasah wianan. Oh, wah jan. Awan-awan tuku sabun. Lah apa gue ngadus kok tuku sabun. Jenenge adus ki isuk sadurunge budal teng kampus. Oh iya, heeh. Ngono lho. Ora trimo. Ora lho, aku ngenyek karo sampean iki tondo ya. Kok iso Ngenyek karo sampean iki tegese aku perhatian. tenane. Sinden-sinden anggere tak garapi, tak nyek berarti ada perhatian khusus untuk Dari sampean. bapak ki ada perhatian Dari bapak istimewa. Nggih. Nyatane bareng lho jumeneng ya Mas Nggih. Gareng. Ora perkara dedeke. Betul. Ning iki pancen auranya sangat luar biasa. Oke. Tenan. Sawangen iki lho, masyaallah, gelungane kaya bantrek iki lho sawangen. Kok rumasaku gak enek bener ta? Wis ket Aku mau tak di trimo-trimokno lho. Mas yo kono gak kirim tak trimo-trimokno lho. Oh iya. Oh, kono ora kirim kok mbok trimo. Iya to kok iso mau iki panjenengan ngertos ora to? Apa? Kok aku gak ndang dhuwur-dhuwur aben mbiyen teko saiki. Mergo apa kuwi? Kuwi jenenge ngono manusia yang mempunyai konsensus. Alon-alon. Manusia yang mempunyai Alon-alon. ayo. Manusia Manusia yang mempunyai konsisten tinggi.
Ngono lho. Konsisten Pak Yoyo. Lah rendah ora tinggi no. Ora. Tapi kan konsistenku selamanya, ngono lho, konsisten. Dadi aku awet lahir teko besok kanane ya panggah ndek ngene iki. Jenenge konsisten. Oh iya. Ngerti konsisten ra? Konsisten. Iya ya, engko nek Pak Yoyo ora ngerti konsisten ya engko kon liyane ngono. Mangsaku kok anu dadi sing mriksani saka dhuwur mengisor ngono aku ya posisiku memang saya tambah ndek. Kaya wong ndelok sinden ning ngisor mbelik ngono kan. Nggih. Saya ndek. Oke lho, salam hormat sih karo Mbah Lurah. Mbah Lurah lenggahe wonten. Wis kepanggih Mbah Lurah. Mosok nggih Mbah Lurah dereng ngertos. Lho, berarti wis. Dereng, lah ya dereng ngertos kula. Sing pundi Mbah Lurah? Ya coba golekno, nek kowe pinter golekno Mbah Lurah sing bertanggung jawab hidupmu untuk 3 hari ke depan iki ya Mbah Lurah iki. Lah nek iso selawase. Ora masalah Pak, anggere gelem nang kantor kelurahan derekke Mbah Lurah. Nyapa? Dadi apa? Nggih bantaran stempel. Sio-sio gareng itu. Paling ora Mbah Lurah ngene iki dadi souvenir ya, Mbah. Souvenir. Ben. Gantungan kunci. Oh, Mas aku dadi stempel, gantungan kunci ora enek harga dirinya belas ngene iki. Doa untuk masyarakat Durenan piye? Mbah Lurah menika. Nggih. Kula ingkang sowan, Mbah. Sing endi? Menika to. Ngapur. Ngagem blangkon. Heeh, terus? Anu menika Lah blangkon bajine akeh kok. Ya yo masuk yo, lah sing ajeng dhewe nika lho. Sing ajeng dhewe sing endi? Ajeng dhewe nganggo blangkon akeh kok. Mesti genahke to, kowe nek salah wong lho. Nggih sing bringose anu nika. Petak nika to. Kabeh brengosen kok kok. Sing bringose petak nika. Lah dalah. Tengene. Lah dalah tengene kae bapakku kae. Oh, lah ya tengene neh. Kae Bapak Romo Semar kae. Terus tengene meneh. Lagi Mbah Lurah. Oh, berarti pas. Pas ngerti ta. Cah kok yo ngerti nggon ambune dhuwit barang ya. Ngerti to kok iso. Dongane piye? Namung saged nderek ndedonga mugi-mugi keluarga ageng gosong mriki pinaringan panjang yuswa ingkang Wis mau padha aku padha Mas Gareng wis ngono kuwi. Liyane no. Kula pun ngoten, Pak. Aku wis tak tambahi bal tetun toyibatan warepun gobur aku wis tak tambahi ngono. Gemari pa yo wis ya. Wah pun. Nggih. Liyane kan. Muga seneng atine. Wis mau piyai kene seneng kabeh wisan. Lah iya. Anane wayangane mergo seneng. Oh wis ya dadi sing liyane nek ndongakne mosok padha-padha gak. Aku Pak Yoyo wis ndongake padha kuwi kok. Nggih, muga-muga tansah. Aku wis nganggo muga-muga mau ya Pak Yoyo wis muga-muga. Tansah ya wis ya Reng ya. Tansah pun. Kowe arep nang ndi? Ora sang rono-rono. Cah cilik mlaku wong iki pidak-pidak malah. Kucing piye? Ora ndungu kok dadak kaya entuk padha to. Ya padha ya ora apa-apa, intine piye intine. Muga gak oleh nek. Oleh bebas. Bebas to, ndongakne ora oleh. Pinaringan panjang yuswa. Rezekine lancar. Wayangane setiap tahun terus. Oh, tiap tahun ngene tiap tahun. Lah yo nek iso ping Tahun ngarep ya Pak Yoyok meneh. Lah yo nek iso ping 4 setahun. Duh. Lah lek rezekine lancar wayangan kecil lho. Amin, ra masalah. Ngamin. Ngono, panjenengan kok ditimbali neh. Mau ganti gareng bejen tak sok ganti. Tapi kula nggih awan Pak. Awane sampean. Awane kula. Apa kuwi acarane? Acarane Anu poli. Poli kok gawe gareng. Berarti esuk. Esuk, Pak. Apa kuwi acarane? Esuk kangge persiapan nata-nata niku kangge gareng. Nata kursi meja nggawe gareng. Oh, berarti ra sida wayangan ya ora garengan, Pak. Sisan sing padha ora mbadhok, Pak. Oh, anes tetep panjenengan to Pak Dem, jangan ditresnani karo Pak Lurah kok. Tenan kok, Dik. Ngendi enek YouTube mesti Pak De gareng tralala. Loh, seksine iki. Campur sari Pak De gareng Iki lho, tralala. seksine iki. TikTok live TikTok gareng tralala Iki lho. lho seksine cah cilik iki. IG. Memean ilang lho. Lho. Memean ilang sing nulungi goleke kecekel malinge Kae gareng anakku, dudu aku. Memang dididik Anakku ngono. iso malingan ngoten niku, Pak. Palu ya sing jen karane kacuk niku lho, Pak. Nyolongan to. Lah, ora angger dina jemuah nang masjid niku mesti mulih nggawa sandal. Ya tak seneni no, Pak. Pripun lan Wong anake gareng kok mulih nggawa sandal. Sing tak butuhke kan sepatu, Pak. Kleru anake. Wah, ya wong jumahan ning masjid tok jare mangkat nggawa jepit mulih nggawa selop ya apa enek nek ra anakmu. Ijol. Kok ijol. Sik saiki kehebatane Mbak Eka diketokke. Napa-napa saged multi talenta, Pak. Menek rejeng, menek kambil. Apa?
Lho multi placenta ngeten iki. Mbok kira sinden saka dawon. Nggih. Placenta saora-orane ning YouTube lho. Sing apa-apa iso ki lho nduk apa multi kalenta. Alah ning jero kalen bener kodhok kok Sing iso. iki iso ki lho nduk. Alah roll on. Roll on. Apa roll on bat kelek apa? Ngabut. All run. Nggih. All run. Nah, kuwi lho. Ngono lho. Tegese apa-apa iso lho. Oh, durungan Mbah Lurah sinden sing iso kaya kodhok, kaya obat kelek ora penak blas. All run multi talenta ngono lho. Multi talenta lah. Nah, Kuwi lho. oke. Omongan karo wong tuwek pekok yo ngene iki. Talenta. Heeh. Iki ya Nggih. sak donya tak kira ya iki tok. Dek iki ya seraginan iso, jogete ya khusus, nembang karo ngendang baut. Baut. Kula Eka Mbah Baut. Kowe iki Maksude tegese baute iso lho nyuk iso nyuk pinter ora. ngono lho. Iya ya, Ruk. Lah nek pamane kula ngurmati panjenengan sebagai bapak kula saorane kula munyuk panjenengan ya. Beruk ya. Ora. Aku ngalih dudu Aja wargane ngaku. kok. Masa beruk ngomong Nggih. blok. Cabi-cabi Mas Gareng dibantu kali kendangipun. Pripun to, pripun? Kula Kendang, Pak. Yo no. kendang napa niki? Kendang Jawa aja jaipong-jaipongi begagang kok ndak ngrusakke onderdil. Oh iya, aku ngendang jaipong malah suwek. Nggih. Jarike ta? Iya jari. Iya. Ngono kudu nek ngendang jaipongi paling ora kudu. Wah, jan kaya arek imunisasi putu aku kene iki. Sik to arek nandi? Tuh kene lho. Lah kendange gorene kok. Oh kene kene to. Oh iya. Didol Pak niki. Hah? Didol denggelmu kuwi ngawut e. Arep taboeka iki lho. Ora. Harus ditabur. Dadi mumpung sowan ana ning Ndurenan Nggih. untuk menghibur warga masyarakat khususnya panitia nggih tombo kesel panitia Panitia. ling obat mabit. Nggih. Sampeyan hibur dengan sampeyan ngendang. Ngaten. Nah, ngaten. Nah, wis. Gareng dadi peniti wis pantes lho reng. Ayo. Pun patut Pak, pokoke kula tak nderek terus Pak. Oh, Meniti Pak De sih. Gareng ki roll on kok apa-apa iso duwe campur sari, MC. Pambiyawara. Heeh, nggih. Ya karo ngenteni mic bawa sik to, Kak. Nggih, Bawa napa sik. lagune napa? Oh, sing penak wae podang kuning. Ayo Nggih. sampeyan bawani sik. Udang kuning. Ayo kaya apa. Sik mikir ditata. Piyai mriki ya ben pirsa sing jenenge multi talenta tenan apa ora sih Mbak Eka. Uget-uget iki mau. Uget-uget kok iso ngendang. Ayo tangane apa enek uget-uget ya Pak Dio. Jenengmu ki lho Eka uget-uget. Iya. Desane kok ngendi, Dok? Aku saka Sragen Pak De. Seragane, Sukodono. Sukodanane, Terus Baliarjo, Baliarjone, Jumbleng. Jumbleng. Oh, lah mula enek uget-ugete. Kok jumbleng. Wah, arep ngomong Jumbleng nggon telek. Ora. Wah, telek nggon kuwi beda karo nggonmu. Telek ya padha kok. Wah, telek ra bisa. iso. Telek nek ndi ya padha kok. Mah telek mambu, identik dengan tidak enak. Lho lah terus Lah telek-telek apa sing ora mambu? kabeh telek mambu. Enek. Telek apa sing ora mambu? Telek dipoto. Lambene. Bener lho, Reng. Mosok kowe kalah, Reng? Lah nggih jeneng telek dipoto ya ora mambu, Pak, Bang. Lah nggih. Kabeh telek ya mesti mambu. Iki apa? Pun, Bu? kono Nggih. wis urung miki. Pun. Dicoba. Nggih. Pak Lurah nyen izin kula ngendang. Mbok nyuwun ki ora mung izin tok ngono. Lah apa? Donga pangestu. Oh, Wah, iya. mbok ngono padune arek liyane Iso tenan apa ora? Iso. Coba dites. Eh. Tong dudu black. Wah, nggih. Saged ya, Pak. Multi talenta Aku tenan ora. iki. Black dudu tong. Iso ya, Pak. Aku mbuh. Ember. Iso ya, Pak. Ketoke bapake bakul rosok iki, Pak. Iso. Kok ngendang kok bakul rosok? Lah iso kita teng utong, tong bapakku. dudu black. Iya. Pak Bambang. Cek. Ya, coba. Pinter no, Pak. Terus, Reng. Iya dong. Pak Bambang tuku gedang. Kaya iso ta, Dok? Iso. Gedange tugel-tugel. Tugel. Nah, piye? Pripun? Gedange tugel-tugel. Sik, engko gek kowe sing muni, kowe ndang ali ya sik ngono kowe sing muni. Kowe mesti kowe Kowe ngepaske mic kok ya malah kon ngalih sing napa sapa. Melu-melu. Mesti sing muni cah iki. Lah ora enek Mas kuwi lho ora iso masang mic iki. Makasih ya Mas. Nomormu piro? Mikmu kok boros men to kowe iki? Lho ya tekek ning nggon kene Kowe barang. mik iki. Nah. Iya. Sing mic irenge didekek wae, Kak. Ngene. Dekek nggon nadahe. Oh iya. Aku Nah, ngono. Mik ireng kek nggon nadahe.
Nah. Lho kuwi kok petuk kancane. Loh, kancane piye to? Iki petuk lagi wireless karo wireless petuk iki lho. Halah, pikiranmu ra kuwi mau Lek mesti. potensione apa Cah jenenge? cilik kok iso Nanti ngerti. feedback iki. Iso ngerti mic. Feedback iki kok. Ketemu ya ra jagongan secindangan siji ndingkluk kok ya. Satru ya, Rek. Satru kok, Pak. Nih napa mulai dutang ora? Nek ora. Piye? Tes nih. Pak Bambang tuku kertu. Oh iya. Ning ndi? Ora sate kok ning ngendi to? Kuwi onekno malah takon ora. Nah. Iya, wis aneh nek iso teranduk. Wis multi talenta. Bayaramu tak pek ya. Hah? Bayaramu. Wis entek. Pak Bambang bubut rambut. Iki seneng aku. Ben dino dibubuti terus rambut. Ya tukul nek ayo. Ora butak iki. Pak. Dino. Kowe iki Aku seneng angger muni Pak ngono. Bambang bubut rambut. Apa lho? Pas mak ngene Iki lho Pak, pripun to Pak niki Pak? Heh? Kendangono iki lho maksudnya. Iya, iya. Terono suarane. Pak Dadi Bambang bubut bubut rambut. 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 rungokno ta. Kuwi jempol. Jempole Pak Bambang ya ana rambute. Oh iya iya. Heeh. Pendakne dijabuti. Iya jabute ora ora. Iya, iya, iya. Iki ya iso omong kendang. Iso to? Iso. to. Piye? Nah, Kuwi yo. Ngomong apa kuwi? iso. Apa, Oke, ngomong apa? Pak Yoyo iki lho. Coba. Kuwi mau apa? Pak Yoyo, kowe apa kenek telek lho. Iki lagi yo iki kotak kuwi iso nyauri. Pripun? Pripun niku? Aku ora kenek telek. Ngono lho. Lambe kula ya iso Pak. Piye? Apa kuwi artine? Wong loro do edane. Iki nyauri nang ya Nan. Piye? Iya. Niki pun siap Pak kendange Pun siap. Pak. Nggih, Iya. siap niki. Niki ngendang kalih nembang ngoten. Weh, Oh, ono. bawa ya. Iso tenan. Wis tanpa bawa gandeng wis siap to. Ya kene mesti ra Bawa, sabar. Mas. Ditambahi gaweane Pak. Oh. Ngendang karo nembang karo mbenake banyu diesel kae ngono Pak. Pokok apa-apa iso jane. Oh, Tembangipun napa? Podang kuning. Podang kuning. nek banyu diesel barang mbok nggo sumpel pralon sisan. Siap, Kak? Padak nih apa? Loh. Kak, siap. Diesel. Ngancing Pak. Ngancing. Ngono iki gak kudu nesu. Rumungan kok kentekan abab. Ngono kok iso sing semeter kotor sing iso menekno diesel sing iso malah ora ndang dhuwur-dhuwur wis. Cek kaya laron to bocah iki malah. Wong malah gremeng dhewe lho. Malah gremeng dhewe. Disyukuri. Disyukuri. Syukur. Syukur. Nyebut. Saiki nggih. Heeh. Take kaya kurang cetha tak. Apik. Wah, jane drijine kaya jahe apik men. Suarane. Nyek kok jae. Loh, Sing bener. lho kapal tok bae. Nggih. Buka kendang ya. Nggih. Oke, ya. Coba kaya apa senggaki dhewe, kendangi dhewe, ditembangi dhewe. Ayo. Ya dalah wong dina iki bete ya. Bete ya apa? Bekerja terus. Bintang tamu. Nah. Lah bintang tamu lho ropel-ropel akeh heram sik. Senggak, sing nyanyi, ngendang. Sesuk kon menek kambil. Wis tak lakonono kanthi Gak ikhlas. pusing to, Dedek. Didik sapa? Didik. Didik Mimin. Dedek ugit-ugit. Ah iya. Disiarke sik. Ayo, siarke dhewe, Disiarke. siarke dhewe. Siarke dhewe. Nganggo iklan lho, Nggo. Nah, ini disiarke riyen. Iya, radio apa ngono terus nganggo iklan aja lali. Nggih, para tamu. Iklane ngerti urung? Apa? Biomoringan. Nekat. Nggih. Selamat malam para tamu yang berbahaya. Berbahagia. Bahagia. Berbahagia. Tak tua po. Berbahagia. Iya. Untuk malam ini kita dalam keadaan yang bahagia. Untuk para tamu dan hadirin semuanya sudah disediakan hidangan di atas meja dalam bentuk jeruk.
Nanti jangan dekat-dekat dengan pagar, nanti bisa kecantol. Wek. Dan setelah ini nanti pasti akan ada penampilan sinden dan juga penyanyi yang kondang. Siapa lagi dia? Dang. Ya. Dan sinden sekaligus dosen isi Surakarta, Ibu Sukesi Rahayu dengan tinggi 155 cm, kedalaman 170 cm. Wih, wong mau kolam renang wih ngapa. Malah tekan dindi. Lu kedalaman hatine Bu Kesi ora enek sing iso njajaki. Oh iya. Piyayine alus, lembah manah, ora sombong dan suka menabung. Wah. Ngono lho. Iya. Yo Kak, yo. Ayo Nggih. diaturake podang kuning, yo Alron Mbak Eka uget-uget. Nggih. Dados. Kula nuwun. Enggak. Nyokek Pak, yoyok yo nyokek yo. Yo. Sekop. Sesak mlebu sekop, sesak mlebu sedeng. Kotlok. Yo. Di sekop. So awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran kang goleki sing tak sayang. Mobang midarang nggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Maneman yen nganti liya kang nyawang. Kleyang tak sawang mencok ning ngepang. Kegancangan tak rindik saka katuwan. Sarawi ngoceh dheweke ngalih bencokan. Kae tak suwon mbok aja ngete. Podang kuning gawe uget-uget. Leret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga takon uget-uget. Ora bakal adik lagi wang liyan. Yen si podang andutut ati kepranen. Nora mendung atiku lalian kandadra. Ayo. Sranani kapulus bendo. Yo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Hos. Sekop. Sesak mlebu sekop sedeng. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki woyo-woyo. Cakepane piye? Esuk awan nganti bengi. Eman yen nganti liya kang nyawang. Kleyang tak sawang mencok ning ngepang. Kegancangan tak rindik saka katuwan. Sarwi ngoceh elok kae tak suwon mbok aja ngece. Cencang kuning pikirmu komeng semat kok tangan yuk. Sleret ireng lah koyo pramuka. Nanise nah ngono.
Iba bunga yen kakon nyanding slirane. Sik mandek sik yo. Iki nek mandek piye carane? Kene ora iso ngendheke iki jabutana kabele. Ora ngono. Kok iso mandek riyen. Nganggo tepuk tangan jan kaya ngomong cah paut. Urung mandek, urung rampung tarae. Tarae urung rampung, tapi mandek sik. mandek nyapa? Mandek sik. Lah kok dadak dindekne sik Iki wong yo rampung kok mandek. matur Pak Lurah sik. Piye? Memberi kesempatan kepada Pak Lurah mbok menawa panjenengane kersa tindak wonten panggung. Ingkang Menika paring dhateng kula, paring dawuh maksude. Oh, lek disangoni ora gelem. Paring dawuh. Lah monggo lho Pak Lurah. Tembang napa lho Pak Yoyo? Legani lare kawit to Pak Lurah. Masa kok kula arep disangoni Pak De ya? Rasah kok iso. Nek ora dilegani ndak anget lho Pak Lurah, monggo lho. Tindak mriki Pak Lurah. Ora ngono. Nah, ya ndang lho. Pak Nganggo Lurah. lagu lho dikendangi tok karo Oh, lagu. Pak Lurah parian. Pak lagu. Nganggo lagu dikendangi kowe nyanyi. Mangga Pak Lurah. Tindak mriki kula entasi. Pak Lurah ngaturan mriki. Enggal mriki kula entasi. Legani cah cilik, Pak. Nggih. Oh, alah Pak Lurah nggih. Ya ampun. Ngapunten niki. Nyuwun pangapunten lho Pak nggih. Nyuwun pangapunten wah ngrepotke menika. Nek nyuwun pangapunten kula paringi Mbak Eka, sing penting gak nyuwun liyan. Wah nggih mboten to. Mboten liyane nggih mboten. Alah ora. Saestu niki. Kula niku pun penasaran Pak. Niki ya, estu kali- jenengan mboten maringi liyane. Lah jenengan nyuwun napa? Tegel to ngono kuwi. Ora pegel. Nggih. Wong anak kok dipegeli dosa. Dosa. Nah, Tuwek wajibe kuwi tresnani Lah aku. nggih matur nuwun lho Pak Ora ngeten anu Pak Lurah. Pripun? Mbak Eka niku wis dadi watake Mbak Eka. Nggih. Lek pun teng panggung ngeten upamane disewer, malah dhek mboten gelem. Nggih. Boten purun, Pak. Sangone Sing mboten. kula Boten gumuni purun. niku nek kula Leres. ningali teng YouTube kalih kawontenan kok benten nggih Pak ya. Lah nggih leres Bener, pokoke. Lah nek teng YouTube niku disyuting ngadap ketinggal inggil bareng Nggih. teng mriki tibakno jan tenan. Pripun? Tenan jan Jan piye? Dhuwur. kados kan jenengan mau. Oh lah nggih. Aku ora wani ngomong. Kaya mercon banteng niku wau kok. Piye lho, piye ta jange? Neng di. Napa juga dingglek? Ayo. Nggih menawi Oke. aku kok pegel. Gak nek kabeh sing Tapi bener niki rasa ngeten ngelem ngagare. aku Nggih, nggih. nggih. Niki tondo nek seniman cerdas. Cerdas. Nggih cerdas sih. Tur ngerti nek syutinge teko kono kaling-kaling kendang nganggo pancian. Nggih. Nggih jan tenan ah wis. Enek awak yo Jenengan guriki niku- kok iso. Tapi leres ngendikane Pak Yoyo. Pripun? Niki multi talenta napa-napa saged, Betul. namun Nggih, leres. Mbak Eka niki menawi wonten panggung boten kersa nampi sing jenenge saweran.